ngene iki Iya, wis sakarepmu apik to. Adikku sing joget sing apik ya, Di. Heeh, aja kaya Mbak Yomo. Yuk. Tak Iya, gawe Cok. banner. Jos. Oh. Os, os. Le, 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 ah, le, le, ah, le, jos. Ah, Oh ya. Baik. slow. Oh ya. Le, os, le,
Lir tandure wong sumilir tak ijo royo royo tak sanggup temanten anyar bocah hangut
ing pinggir Domana slumatono kanggo sebo manggo sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalane ya sura sura ore Tirta Warga Budaya. Jos. Jos. Yuk.
Aku ya gelem lho, Pak. Tenan nek kok ngono kuwi aku ya gelem lho. Kula gajeng dadi waduh. Waduh, nah digeret nah ngono. Biru ya. Biru. Kula nggih purun. Oh ngono, kan ngadeg Len. Oh ya. Ayo ngadeg. Oh inje. Yo cok dikei lagon. Jos. Loh, loh. Digeret pokoke. Asli. Mas sopo wis lalu siram. Dek semono yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Jogita tetap tangan aku. Dedio tombo tanganku tanganmu. Kali ini nalika iku. Sepi rasane waktu biyen ucul dhewe. Aku terus elek kancane. Zaman semono yen dolan rame-rame. Kuyup rukun seneng atine. Mas gelang alit ali-ali. Sadolit tata-tata tangan iki. Rasa sak mimpi durung buta tangi. Rasa kangen wis bisa mari. Sika, yo, obange. Ternyata warga budaya. Sika. Mas sopo wis lali siram. Semono yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Jogita tetap tangan karo aku. Yo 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 yo. Dadi tombo
lagune? Tombok kangen. Tambah kangen. Sampun Sesarengan kalian katur. Tirta Warga Budaya. Budaya. Jadi lanjang ayo Jakarta istimewa. Dadi ngene. Piye ngene? Aku bingung ngarep ning ndi. Lah ngo piye? Ning kono ketabrak. Terus Ku ning kene yo ketabrak. terus Ning kono yo. uncalke ndono apa len? Ku ning tengah saya ketabrak. Uncalke dhuwur gelem ra? Ning ndi aku? Kono kuwi ngeseng. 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 Bahasamu lho. Ngeseng. Sampun ngatur setengah lagon ada tombok kangen. Iya, ini juga berat Sekar Maheswari sama Dewi Sekar Sekar Arum. Arum. Manunggal menjadi satu. Iya, versi on the spot. Ini Lah piye? versi ndadi. Oh versi dadi. Sampun sami kelebon Lah salon. kepiye kuwi kok deret-deret sikile? Lah kepiye? Ayo. Aja to, Mbah. Aja to, Mbah. Kepiye kok karepe diteke kok ya, Len? Oh ya kancane kok ya. Kancane ngono. Ngene. Kepiye? Oh ngono, friend. Best friend. Best friend. Forever. Forever. Heeh. Ning kene iki apa-apa ana? Contone Siki sing enom ana, sing tuwa ya ana. Sing tuwa ora Sing- gelem kalah. Ngono. sing enom ana, sing rada sedengan ya ana, Terus sing tuwa ya ana. sing terus apa neh? Mbak aku kok pengen rono weh hawane iki. Ngapa ya? Lembuh. Ngapa ya? Ya. Buduku kok mboten dadi. Lah urung. Ora keduman demit Urung. buduku. Tekne urung. Urung kelebon Bu, kok. lah mungkin jenengan rapale kleru kan. Rapale napa, Bu? Kudune mau saka tak awet kur langsung bismillah ya buduku iki. Dadine ora kumanan demit. Ngono. Kek budhe ala jenengan ketek. Mbok maune wakil kula mawon Dit. Yo, alah, Dit, budhe. Jenengan ki ngejo. Walah. Jan anu, ketoke nek ora jatel awake nganti pero kan. Iki pokoke ngene-ngene golek jatil. Jatil. Jenengan gajeng dadi. Mboten. Kowe iki nek Wah, dadi kelebon Jodin. sing kowe nek dadi kelebon sing duwe. Harimau. Oh, hari tadi. Oh, hari tadi. Ampun dadi nggih, Jan. Kula ku nganti wah tenan Ede Apa ampun. Nede? Wah, aku ki wah ampun dadi pokoke nggih. Kajenge mengke diwakilke buduka mawon. Ora diwakilke kowe. Kerta Bu, ten jenengan mboten dadi. Tetep rapale kleru buduka ki. Tetep ora sida. Bali lan. Hah? Bali. Iki lho aku sano budhe. Wah, iki lho. disrawung. Arak dadi ngono tak srawung ora sida dadi Ora lho. Le. pokoke mboten sandadi nggih, Dik. Oh nggih kuwi jare. Wah, karepe arek iya lho kowe kuwi ngedem-demi wong arek dadi. Aja. Wah. Kepiye ki ting craek? Piye, Bu? Setuju mboten nek mriko dadi? Semangka berken. Wah, setuju. Wah, setuju. Pita, aku duwe kanca iki katre. Aku tak ning kene. Tasike, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Aku tak kanca iki aku. Kowe kono. Aku niat kancan-kancan aku demit kok, Mas. Kowe geng kono, aku to geng kene. Aku to geng blereng. Apa? Iki kan blereng klambine. Oh, blereng. Gek kowe ora. Aku wis dipangani semangka kaya Oh. demit iki lho. Waduh. Jan kaya demit wutuh aku ki. Pripun Bu nika ibu-ibuke kan dadi napa mboten? Wah, dadi. Oh, dadi Bu. Wah, Dek mboten sah Dadi. Dek tenan, Dek. Ora rak dadi. Aja ngeyel. Kowe kuwi ditanggap dadi mboten. Dadi. Wah, ayo. Wah, mboten sah, Dek. Mengke nek pamane mboten di kanca menika kula kanca. Bu, kowe ndak ora tak morke arisanku kene iki. Melu arisanku, Dek. Melu arisane kono. Ya, mbek arisane kene lho. Ape arisanku? Wah, rame kene. Rame nggonku isine para-para demit ngene iki. Wah, kene grup senggak. Hae. Wah, ngapa lan kalah nggonamu kalah lho Le. Kalah. Nggon aku ki ora akur senggak jerit nyate. Waduh, teng Jerit. lerik. Pakne, sawae ditel wae. Pakne, sawae ditel wae. Pakne, sawae ditel wae. Pakne. Jos.
setara dengan PKK. Hayati dan amalkan Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong, manusia dengan pangan, rumah sehat sentosa. Ibu kota beriangat. Halo, halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama kita tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api, mari dong rebut kembali. Aku ya gelem lho Bu. Halo, halo Bandung, ibu kota ceria. Nek ngene iki gek kepiye ora? Kota kenang-kenangan. Sudah lama kita tidak berjumpa. Oke. Sekarang telah menjadi lautan api, mari Rebut kembali. Slow. Nah, Ade, wae ampun dadi mang mantuk mawon. Aku iki aku ki lungguh men mbok dhewe ora dadi ku sik. Lah karepku men dadi lho. Jan kula ingan-ingan pokoke sehat-sehat Dede. Kayak benjang jatel meleh. Iya, karak dhewe. Pokoknya sehat awet momong anak putu. Kok sik men nganti metu sik ta? Ndak ngen-ngen aku. Ngen apa? Kedak mbok Oh, dadi lho. Kon dadi ning jaba. Apa dadi, Dek? Yo, men. Yo. Oh iya. Oke. Setelah ini gue Bu. Waduh, Len. Juragane. Panas mangsa dadi lemes sing tak rasa.
Slow. Tos. Yo, ada requestan tadi dari ingkang gadah hajat. Ya, dikasih lewong. Heeh. Ayo Bu, dilewong ke. Jos. Ayo, dikasih. Kepiye? Oh, ya kene njaluk. Ora ono iki kosong, gula-gula kotrong. Lah ora dinai aku. Ora dinai gula. Gula ora dinai aku. Ora, aduh piye? Gusti. Piye Len? Piye iki? Oh iya, kae yo Ca, dikasih lewong. Aku ora ndek kemening kene iki becah. Aku ki disingkir-singkirno. Kuwi kekuatane dhuwur ta ngira. Kepiye iki kok ngene iki? Aku ora kampah. Lho, Jos. Yo. Dek ra ngadeg Len. Ibu, Dek ra ngadeg Bu. Piye iki? Piye Mas? oh ajeng teng kamar mandi riye. Wah, di kamar mandi. Gusti Allah. Mbok engko neh. Kowe minta apa yo? Midak apa kuwi? Biasane ngono kuwi midak telek. Alah, Kepiye? kesel deh. Apa kesel? Keset ingklik. Kesel ingkling. Soalnya ngerti yang anu ibuke kan mundur. Terus Dek terus kesel. terus dhek kelembrek. Lumbruk. Ayo. Yo sabda. Sabda
Jos. Adikku tak. Oh tuh. Oh. Jos.
Jos. Ngekirisi. Yo. Yuk. Yo yo. Os, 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 os. Slow. Yo ya. Look, look, look. Slow. Jos. Gentak det